Assalamualaikum guys. Deleng wong kali ya guys ning Kali Badeng. Aduh tuh. Anu kaya sapa karane? Tuwek iki warane. Iya. Tuwek tah. Duh yo turung paling kono. Paling wis kesan. Blimbing paling koyo sabene kok. Dengan kono wis Iya. Kok kan gede banyune. Iki wis rada cilik iki kae. Iya, mau gede sampe gitu kok. Ya Allah. Sampe dul kok anune. Oh iya kok pecake yo. Luguk-luguk kok gede. Oh. Mari pertama ben puji mau kan. Iya jarene iku Jare videone. ketumpul nganu watu ngeru ben teko jare. Ya Allah. Ngene iki guys. Kono kok. Yes. Ya, kilur. Ki udan sedilut wis gigi-gigi ya. Blabur iki ana wong keli ki lur wis ngelekno wong maning iki. Kok panse moro-moro ning kono nyangsang yo. Wah iya. Kok bingung. Moro-moro adek tangan moro-moro ngene-ngene kena banyu klik-klik kena. Iya. Nek nyawane mesti melayang. Cantol anu, cantol suwet, cantol bukan cantol kayu. Waktu. Dia kayu kari gede. Kok waduh. Iku adong wis anu iku sulung-sulungan nih. Njot kayu. Adong wis cilik. Nggih. Kata si bianya. Wes wassalamualaikum lur.